Lah iki lho penampilan rajin iki kaya ngene. Nyuwun sewu, Mas. Bar tebang tebu, Mas. Tebang tebu. Kok modele kaya ra duwe dosa. Wong ki maca ya lho apik ditingali para pamirsa ya lho seneng. Kula asline nyuwun sewu anu Kang Bagong, Kang Petruk, Kang Gareng. Kula asline apa napa gumun kalih awak kula ki ambak. Lho, kok karo awake dhewe iso gumun iki berarti kowe iki ora iso introspeksi diri. Introspeksi, Pak. Aku mau ngene piye? Introspeksi. Kuwi salah. Sing bener Introspeksi. Biar. Nah, niki ngeten lho. Ana mercon bledosi ndasmu kok. Maksudnya mboten ngaten, maksudnya kula seneng ngoten lho, Pak. Kula asline gumun Aku ya seneng nek ana sing bledos ning ndasmu ki aku melu seneng. Jenengan ketinggalan kok guweting kalih kula enten apa to? Padahal napa-napa pun kula turuti. Upamane Wayangan kula nyuwun limbukan tok, jenengan mboten nangsal gara-gara mboten masalah, gitu. Mobil aku kon nggo tepak tak gawano super deluk, gitu, Pak. iya. Pun ngoten mawon. Tapi alhamdulillah kula nembe teng mriki teng Desa Dingil niki luar biasa, Pak. Mulai dari awal sampai akhir. Para penonton, para warga masyarakat sini full terus sampai sekarang. Biasanya teng daerah kidulan nyuwun sewu. Lek badhe limbukan niku resik, paling sing delok karek Mbah Kung karo nggawa rokok kene slepo, karo dikebul. Wayange iki lakone apa to? Run ngono ki. Yoga-yoga ngece. Serapopo. Masa kowe muni dadi lakone apa to? Kok yoga-yoga muni dier. Kuwi tegese ngece karo kowe. Kula mboten. Aku dadi kowe ora trimo. Kula mboten masalah, Pak. Penilaian seseorang itu tidak perlu dilihat dari teman-teman. Ojo nangis. Tapi yang menilai itu Allah Subhanahu wa taala. Saya enggak masalah. Wis ojo brambang, wis ojo nangis. Saya enggak nangis, saya enggak sedih, Pak. Enggak masalah saya seperti ini. Aku jak omong aja. Kowe ngomong piye? Bar tebang tebu. Kadung dandan bagus. Bagus kondi. Lah nek aku lho pantes gumun kowe roh aku. Wis ganteng, klambine apik. Lho, celanane apik, dasare lahir kalungan usus, Mas. Usus apa? Usus pitik lho. Tak kira nek ususe jeblot. Heeh, kowe dadi apa iki dina iki? Dadi apa aku ya dasare kalungan rantai. Lahir mulane klambi breng ya ketok kecilian. Gak nyaman blas. Lah nyapa lah wong klambi kegedean kok kecelian piye ta kowe iki? Kecilian iki. Endi kecelian? Iki. Betetet lho. Lho ta kowe madhep rono. Apa? Madhep rono. Kaya bongkoan damen lho tak tahu. Cah gaul. Gaul kondi kok Nika lho anu Kang Bagong kalih Kang Petruk. Enten apa? Kok enten apa? Tugasmu ning kene iki melu nyengkuyung Cakraningrat mendukung suasana. Oke. Waktunya kita. Yo, bersama Cakraningratnya Indonesia. Apa kok mbok unjukno ki lho apane? Gloro terus e. Kegedean sewal wis kok Owal. Ya awake dhewe ya melok seneng Kang. Seneng ditanggap. Saged dugi mriki tenggene Desa Dingil. Dingil. Nembe sepindah niki. Nggih. Piye perasaanmu iso teko kene? Seneng. Seneng dongamu apa kangge masyarakat mriki? Selamat. Lah kok penak ndek Cekak aos ngene lho. ya cekak ayo ditambahi kata-kata lho Mas tambah-tambah dhewe. Nyapa to kok mbok seneni ae? Sing nyeneni sapa? Lah nek ngono kuwi saithik-saithik jenenge wagu. Ngono lho Mas. Lah aku iso mbok ndongakno, aku gak. Lho kowe iki piye to? Aku ki ngendari awakmu lho, malah kowe kok balekno aku. Lah aku dhewe. ndongakno keluarga kowe ora tau berhasil kok. Kowe lho, Piye to Met kowe iki? piye to kowe iki? Kok gedhe aku? Aku gak. Tak cuwipok korengan lho kowe iki kok. Najis ngono kok. Ngaturke sembah nuwun dhumateng Bapak Kepala Desa. Pun, Sembah nuwun. Pun Pak. ngertos piyayine. pun, Ingkang pundi? pun kuntur. Alhamdulillah nek ro kowe. Pak Bayan Aku tak eling-eling angger maneng lapangane wis jan. Kenapa? Gak kopen. Kok iso ngomong gak kopen piye to? Apa nek dagelane tuku lontong dewi? Nek gak aku. Kuwi jenenge dagelan kreatif, Mas. Kreatif piye to? Kok iso? Hah? Kene momen dewi ya. Lho, lah salahe sampean ora melok cedak panitia kok Tapi luar biasa lontongnya. Piye? Enak to? Jane rasa daging tuh.
Lah kenapa? Yo cukup tempe ngono tok ae jane. Lho ya kuwi mang yo tempe no kok. Lho, kok kaya daging? Lah wis mambudem dadi ndeke mbomot kaya daging omonganmu koke. Oh, apot. Kene-kene Omonganmu koke. Niki lho nderek suka parisuka. Nderek bingah ngregengaken suasana dalu punika. Nggih. Coba presiden tanjake sih. Nggih. Iki ono Mbak Lila. Ah, iki. Mbak Lila. Mbak Lila karo Mbak Mia ya, loro Mia. Lila, Mia, Aku kudu glorot sae. deh. Lurut iya kasus. Nek tomet nganggo klambi dileboki ngono kok kelingan anakku jagat arep mangkat sekolah. Ya ngene iki ya, Pak. Ya ngono kuwi. Lucu-lucune anjen aku ya cek sekolah kok. Umpamane kowe cah cilik mangkat sekolah, ibuke sapa Mia. Mia. Ibuke Mia. Heeh. Bapake aku ya, Pak. Heeh, bapake kowe pamitan mangkat sekolah. Nah. Bapake kelawor. Kok kelawar. Arep nyang ndi le? Kula langsung wis apal karo anake ta? Yo weh. Anake dhewe ya apal to. Lah iki apane? Lho, Pembantu ya, Mas. Pembantu wis ra apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama, berangkat ya. Nggih. Mau sekolah Hati-hati, dulu. Mak, nggih. Bapak, berangkat nggih. Ya, hati-hati ya, Nak. Sekolah dulu. Ya sekolah salim mbek bapak no. Kakak, berangkat ya. Iya, hati-hati, Adik. Sekolah dulu, Bapak. Ya. Berangkat ya. Ya salim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah Pak iki lho ndi salamane mbek Pak endi? Bapak. Ya. Assalamualaikum. Nggih. Bapak. Bajul. Bapak aja ngamuk tep Bapak. Ya jenenge unggah-ungguh karo wong tuwek iki bapakmu lho, Le. Kowe nek gak enek bapak ora dadi kaya kowe ngono kuwi. Iya ya minta maaf. Nah, ngono lho, salim sing apik, cium tangane bapak. Bapak guyu sik ta ngono. Ih, Guyu ta, Pak. Aja dendam lho ya. gak. Kakak yuk nyanyi kanggo Bapak yuk. Nyanyine piye, Dik? Gue tak parahi. Piye? Sampeyan isi nyanyi balonku ada 5 ora? Saged. Ayo nyanyi ya. Ayo. Bapak rungono ya ben gak ngamuk ya. Iya wong Pak Eneng kene ngenteni kowe nyanyi. Sumpah gak ngamuk. Ora, kowe ki anak. Anak ki minangka hoyote rumah tanggaku karo mbokmu Ya wis iki. ngono, siarno Pak. Heeh. Aku anake. Lho, lagi iki lho wong tuwek di sarak-sarakno karo anak. Gelem ora? Iya. Anak Gelem ora kok. Lah, iya. idumu ki muncrat kabeh. Lah ya. Anak kok merintah Pak iki apa enek nek gak kowe kuwi. Mulai. Para bapak, para ibu, menika anak kula badhe nyumbangkan nyanyi. Menika pun nate dikirim tenggene Spanyol. Insya Allah mewakili Indonesia dalam lomba adu banteng, nggih. Monggo kula dongaken mugi-mugi pinaringono slamet wilujeng mboten enten alangan setunggal punapa, nggih. Monggo kita sambut menika wonten Dik Komet. Balik nyun kendang balik. Kendange piye? Ketek kendutan. Kuwi dodok mang. Sing dodok mun mantu. Wis mantuk lagi pakem kok. Nggih. Niki kan bapak ta. Bapak Udunku ada 5, sudah merah warnanya, tempatnya di mana-mana, udun semat namanya, meletus balon udun. saya tak balon udun ki piye? Ya tata. Wong jere jujule udun kok balon udun. Apa ya Pak ya? Elek. Nek balon-balon nek udun-udun ngono lho. Udunku. Lah njajal baleni sing apik baleni. Udun meletus udun satu dar. Lah ya udun sitok mbledes lorone rekabrak kok ngantek dhuwur ya. Lah kowe nyapa lo ngopeni udun barang nyapa to Lah iya nyapa ya Kak ya. Ayo, Dik ya. Ayo dolanan, ayo mandi sik ya Nasal. Anu nyuwun tak kopek ning kalen kono ya. Le, kowe iki wis gedhe. Gak pareng mandi mbek kakak. Lek kakak kok sayang kakak. ya sayang, lek kakak ki mandine ning jeding. Lah aku kowe kamar mandi, lek kowe mandine ning nggone kali. Dikum. tuwek ra disin. Lho. Sing ra disin iki kowe. Lah ya aku. Lho, lah sing anu maido kono. Oh kono gak tak ngelokne ya. Yo ngelokno ya ora iso, Bune. Kakak. Nggih, Adik. Ceko. Anake dhewe
anake dhewe wis Kok sekolah. gila ambek adik. Wah, tonyo. Masa bocah umur 5 tahun iki wis ana brengosen jelantir nang kene iki piye? Ndi? Iki apa? Iki ya tuntu kok. Lila anakku Dalah, sing barep Bapak, dhewe. nggih. Kowe ora ngerti riwayate adimu iki biyen Nggih, pripun? laire kok Lah, iki pripun? biyen lair cower langsung digondol kirik ngono. Oh, pantesan nggih ngeten. Kowe nek tak iki. gudak iki kirik tak bontungi kowe terus dilepeh. Wek ngono terus. Tak gawa mulih. Lho, saksine bu ibumu lho. Takono, Bu. Ah. Lho, anakmu jumbuk manja akhirnya bento to cahe. Mama, Wong genah bocah. masa bener kata Bangka? Oh, iya. Bapak kok bangka piye to Bapak. kuwi? Heh, omongan aku Oh, lahir iya. dikowo kire. Lah iya genah lahir saka bumbunan. Lho sampean duwe anak yo gledak-gledek. Lho. Ora. Ya anak apa kucing gledak-gledek. Anak sampai digondol asu. Lah ibumu kecolongan kok. Lah ya ayo. Yang Ayo Bune kene nanti maju. Nyanyi berdua, Nyanyi, berempat. Bune. Nah, Wis cocok iki. lagu sing anyar. Apa sing anyar? Tersanjung. Lho, lawas. lagu teranyar kok tersanjung ki apa ana? Nggih, menika wonten pamundutan. Wah, Saya nggih. Gagah Dinggil Kembang Tanjung kula wau nyuwun lewung. Oh iya. Lewung. Heeh, lewung. Nah, iki ugi saking Mas Marcel kerek hadir Pak, mungkin nyuwun lagu bajing loncat. Oh nggih. Wis saking Keh banget. Kakak. Wong kakak. Lewung. lewung. Ayo Bune. Nggih, Pak Nih. Ya, ngono lho. Ya Allah, ya Allah. Kanu sesuk rasa adus karo kakak ya karo ibu wae. Lho, baik. babar pisan. Mengko dilelep keteng biasa nggih, Bu. Sik to. Leboke mesin cuci to. Bune. Ju Bune. Pokoknya wajah ke Taman Asmoro. Ndang. Lewung, atiku lewung. Ayo Mbak Lila dhisik ayo, Lila. Pilih wong atiku nalikane sepisan katamu. Dihayati lho. Wong bagus dadi laku nggodha ati rinten siang
itu suaranya luar biasa kalau tidak dimanfaatkan eman-eman. Leres Pak Lah niku. napa? Maneman lho Mas. Lho rate kaya ngono lho Mas. Wong sampean ki yo duwe kelebihan, ora kabeh wong iso duwe kelebihan kaya sampean. Sampean dianugerahi suara emas luar biasa. Sopo saiki ning YouTube sing gak kenal sampean? Tuk kulon jenenge Komet Kondang Kaloko. Komet suarane emas kaya suarane Bang Haji Romai Rama. Tuk etan. Sopo sing gak kenal Komet? Komet Kondang Kaloko. Suarane apik iso ndagel tuk kidul. Komet Kondang Kaloko. Tuk lor. Komet kondang tahu kecekel neng Polsek Tuban lho, iya toh? Lah iya. Kondang tapi kan Kok kecekel kondange kok ya disarengi kalian sindene nggih anu Nggih. Kang Bagong. Iya. Menika sing kapareng sinten Mbak? Ya sulis. Mbak Sulis. kalian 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 Mbak Yun. Mbak Yun sapa? Selindir tau apa selindir. Nah, iki karo Mbak Sulis. Girding. Komet iki suarane apik eman-eman nek ora nggo nyuarani sinden-sinden. Kok nyuarani pripun ta Kang? Maksudnya duet. Lah duet ngoten lho kok iso. Nah, iki Mau nyanyi apa? Terserah saya apa saja laku insyaallah saged. Mulai yang terbaru yang terlama. Informasi saset mungkin ada kopi. Apa kowe urusane nyanyi kok urusane teko kopi ki apa? Iya penting. yen aku kangen. Lah niki lho. Kangen karo sliramu. Kali. Jenengan saged apa boten mungkin anu mboten saged di sini kula malah. Ya iso to. Saged nggih? Niki lho, monggo. Ya, Lagu kangen kuwi ta judule? Lho kok kangen pripun ta? Lah apa kuwi? Niku Medion, Ngawi, Jenegoro, PP niku. Weh, Kayak kernet. Lah ya. Di anu dicocokkan dengan gamelan karena Nggih. tidak ada musiknya. nggih. Ini panjak keyboardnya enggak mangkat ini. Wah, apa tak kibotnya? Enggak mangkat. Oh, nggih. Mboten apa-apa. Yen aku kangen. Nah, mangga. Yen aku kangen. Bayu. Winding henteng. Masa kendeken nadane? Lah lho atur. Kangen karo seliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Lho ya nyawang sindene. Tombo atur nyambung Kan karek ketok romantis kok. Yen aku kangen Moh aku nak yen. Moh. kangen Nek Moh nek nak yen mo. Moh. Lagu riyen iku. Yen moh aku. lah kudune piye tete Lis. Nah. mamah lis aku Lagu kangen mamah lho. lah piye to ngulung anak Cina kangen karo sliramu lis tak elus-elus lah kok roh fotomu neng dompetku Foto KTP. apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu neng dompetku. Loh, cocok wis pas ketemu nadane. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang Tampani kendang ya. jenengmu neng atiku. Sakrane acak komen. Aduh. Ya kudu dodol sapa. Goyang mentok. Yo. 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 Kok rasane ya? Penak delok apa main ya ora?
Mediyun ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekne. Biyen aku duwe pacar. Iya ya. Anake patukiran. Bakul pecel ana ing pinggir perapatan. Terminal Mediyun ngawi gendolanku ora bakalan aku nglalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Lah iki lho sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu dik, tak elus-elus fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Yen itu ya. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ngawi ngono Ingkari janjimu. yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sing pundi ta? Kae lho. Sing duet. Oh, kene. Kene, oh kene. Oh niku benten kok. Ngomong-ngomong dikepenakne. Benten niku. Na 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 na. Yen aku kangen karo sliramu. Soni jos niku. Alus-alus fotomu nang dompetku. Apa ngrasa tak paten saben dina ora bakal ilang fotomu nang dompetku. Kene nggo kene ngomong-ngomong dikepenake. Kayake kliru iki. Aku eling ku anake wong cilik tak tantang tak pentelengi nek ngono bareng iki. Lah iya lah kok iso teko selabir iki apa to kuwi? Kok kaya tambah ati to medhile ya. Iki tambah hati terakhir-terakhir. Masa iya? Kayake kuwi. Oke, Gen. Iya to. Oke gen maksudnya apa? Gendut. Kowe iki ora apa-apa. Oke, Gen diambil dari awalan pertama gitu. Oh, ngaten. Oke, Gen karena kamu itu gendut. Loh, mboten masalah trek kenyataan kan ngoten lho, Pak. Gitu. Makasih ya, Mat. Oke, Ba. Napa niku?
Bagus. Mungkin aku ngomong babi iki Lah ngeten ki sae wong kok ya. Ya bagus ki pantes. Lah nek babi saru. Ya ora Met? Mbuh. Kowe iki lho mbolo sapa to koke? Ya awake dhewe. Nyuwun sewu Pak, jenengan. Ojone kok 1000, 1 juta tak wenehi nek karo Pasti ngapuntene Pak. Niki kan kula teng mriki kan waktu ketopraan. Saniki saya maca casual. Casual. Kayak iki ke suwel iki kathok, ke kathok. Mboten ngoten. Ki iki kunci, suwal ki kathok, dadi gembok kathok. Iso gembok kathok lho kita. Aku iki lha kok nete. Kowe piye? Alurmu meh omong ning ndi? Ora paham. Kaya maksudnya ngeten lho Pak. Kula ngeten iki kan lho kopine kleru. Kopine kleru. Ya wis timbang suwe-suwe ditanjake neh pesindene. Ngono. Heeh. Wonten sinten salajengipun Pak? Lho, itu ada Mbak Jejere, Mbak Sulis, Mbak Yosi gitu. Ngomongi anyar ngono ae. Disepoti. Oh, usule kanca-kanca nganggo tul. Anggo sing anu genduten nggih. Jae nak jae catur jae di cari banyak dong bajul kari siji abang-abang Jae jatel. Nek enten pariane ngoten Pak nggih. Kowe sapa lagu iki? Iso ta. Parian nggih saged to Pak? Jae jatel jae ji kontol jare banyak ndoke bajul kari siji. Kok kowe ayo Met kowe. Ayo. Kowe no terus e. Ora melok borongan ki. Kok iso ra melok porongan iki piye? Grup lho kowe iki pariane nguri ki lho. Oh, ngajak ta? Iya. Ya, kok aja cepet-cepet ngesakno Mas e kalau. Iya. Bra. Kualan. Heeh no. Ya sing halus. Tole jae nak jae jatul jae bi. Untul care banyak ndoke bajul kali siji. Kodong sawo wae ya sawo. Nek wit sawo hayate ya sawo. Yen bojomu mat kaya iklan sampo. Nek bojoku mat kaya gendruwo. Anu rasa parian kuwi no piye? Gak usah. Ya wis langsung lagu. Jare mau pekon parian. Aku perang-perang dino kok masuk kon pacaran mbek gendruwo. Lah mbok nek ra gelem mbok wakil. Wakil sapa kowe? Yo aja no, sungkan aku mbek gendruwo. Monggo Mbak Yosi. Monggo napa? Iki Makane mung ngono tak kira cek tul jae nak jae jatul jaeko. Oh, sing ngeten niku. Jaiman, Jaidu. Tul jae nak jae jatul jae ko. Untul jae beriwak Rawan ucul nguber Joko. Dasar Joko ganteng, kathok ireng lambine coklat. Bocah srimbit seneng, bareng matang ditinggal minggat. Syukur Minggat ning Surabaya, wong wedok ke lara-lara. lara. Lanang kuwi dosa, cek yen mati munggah sarga. Penak men bareng ngetengi kok munggah sarga. Keluarga kakekane to piye kok. Kuwi nek Jaeko. Barko terus ji. jae nak jae jatul jae ji. Aku numpak becak brocak wedok numpat pijengki. Asik. Ngono. Pokoke digawe i. Oh, lah tak kira. Pijengki. Jengki. Ya sok tak kandhani.
WA mawon. Jajang ki ijo tak takoni rong duwe bojo. Terus Bareng aku ngerti jebule kowe anak loro. berarti kecelek. Aku dhewe gumun durung duwe bojo, anake kok loro. Bareng tak siliki di Selidiki. jebul hasilnya kok kumpul kebul. Ngono kuwi nganti murah. Nek wis nganti dodo lambene muntuk, genti komet operdu. Odu. Tol jahe nak jahe cantul jahe tu. Aku ora jenak ning omah kudu mlaku-mlaku. Ngono wae. Kowe dibagi mana caranya supaya dodo iki lambene murah ngono wae. Komet mung ngoper-ngoperi tok sing nampani dodo. Rungokno Met, piye carane kowe iso gawe lambeku murah nek wis pes murah ndang gawe ning puskesmas. Ya ya. Amin. Kok ngono? Seneng nek kancane geblak. Yo Ayo piye sih? Coba Mbak Yus nembang, Mbak. Nggih, napa, Pak? Niku wonten pamundutan kala wau. Lho, gak enak to. Ora. Sesideman Mbak Yus. Mah Oke. wocok niku. Sutron. Wis masuk tenan ki. Heeh. Riwayat. Sesi depan. Bablasan to niki? Nggih. Dibablaske napa? Anu mboten maksudnya langsung mboten bawa to. Oh, bawane. Bawane lagi baru isak. Iya. Oke, enggak masalah. Sesideman. Panggilan kepada saudara Wedang untuk Lah kok ngurusi wedang barang ki nyapa ta kowe iki. Tembange ki lho ndang di mau minangkane. ngrekakno kanca-kanca. Padahal tak pikir wetengku dhewe. Ora. Oh, berarti kowe niatmu apik berarti. Ya lah. Yo, kok elek. Sesideman. Wiwit diken. Wiwitane. Dodok guyu kuwi dagelan iki ora entuk guyu to. Ora oleh. Kula mboten guyu perkara jenengan. Apa? Kula guyu kali awak kula dhewe. Kula gumun kali awak kula dhewe. Wong kok eleke ngene. Lho, piye to? Sampean aja ngomong yang ganggu larasnya Mbak Yosi. Sapinten, Pak? Ah, oke. Ya ngono. Oh, sakmono kita. Kok marai sinden. Oh iya iya. Wiwitane Jomong ndak lali. Anderek sang pekek. Kok iki lho. Jarene kon muni pekok ngono. Apa ngomong tekek kok tekok. Tekek samene kaya ngebeki lemari. Oh, dodo ki gurine gulu ki ana sekrupe ternyata. Enak sak kok perlu musuh. Endi sekrup di. Niki sana sekrup, Pak. Apa? Koreng. Tak lho kok sekrup. Prenya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Karo tari. Nah, ini ri. Karo tari. Men kaya sindir-sindiran. Kok sindir-sindiran. Cinde tenan. Iya. Kaya Karniati karo Mur. Mur baut. Mur sekrup. Kaya Butajim. Wah, ada. Ora lali lho larase. Wah, kowe ya iso apik Ketok Mas. iso lho ketok e. Coba cak komet. Kok nyoba to. Ketok kaya ambisi ket mau ki. Bendoro terus kayung yun. Jenengan ampun nyepelin niki lho, Mbak. Niki nek kadung nyepo apa nyuwara. Maratuane disuwarani minggat kabeh kok. Ya, Mas ya. Saking apike. Apik. Engko nek kowe iso nembang tak weni hadiah rokok. Niku. Bendara. Kiri. Aja sih. Apa to? Mok lu siji. Lha wong sing urusan ngaku kok. Iya kok. Niku rene kiriyen Yo ngosekno. Ya nembang sik no. Nembang sik.
Jabakan, Pak. Bendera terus kayung yung. Alah, Pak Sigit Selendang kuning. selendang kuning Pak kang saking meneng to aku. cengkoke Pak Jito sing monggo kuwi. Iya. Aku nggegah, aku anggere diganggu. Wis kadung ngena. Halo rokok. Ini tak beri tak gosek ada sulapan untuk kamu. Iso Iso bedhek. sulapan lho. Rokok sing tak go iki ning tangan kiwa apa tangan tengen? Tengen. Salah. Aku to, Pak. Aku bener Ning tangan kiwa. Wis sulapane api. Ora iso nyekel kene iso pas tak wene. Tangan tengen apa ning tangan kiwa rokokku? Kiwa. Ah salah ning tangan tengen kiwa ku kosong. Api. Ayo. Ning tangan tengen apa tangan kiwa? Tangan kiwa tengen. Salah Ragowo. Rokokku ning kene. Mosok nang kono, Pak. Iki. Ya. Oh. Ada. Nah, matur Pak Igit matur mbah nuwun lho. Sami-sami. Lemah teles Gusti Awang kang bales. Iya, sami-sami. Jenengan piyai luhur, piyai dana weweh, pun to ora ana wong liya kejaba jenengan sing paling sae kagem kula. Matur nuwun. Sami-sami. Terus Mbak iya sih. Iya ya ngene iki. Ngungrum marang bendera. Bendera rokok entek bendera. Diasu. Lagi iki lho nek dalang ngeprank lagi iki. Ya nek pengen rokok, rokokku mung kar siji. Ngene kairine koper. Gentenan wong telu. Nah. Nyatane iki lho jenenge kerukunan antar seniman. Ya ini bareng kok sabek gawe sabek. Aku sesuk nyapu ganti dop. Apa-apa to, Kak? Kowe iki lho mergawe apa nyapu ganti dop lho. Anggap aku pengangguran kowe. Kowe nek bengi ndagel nek iso apa? Kebon. Kebon kok. Iki satu sama rata karena ana dalang dan dagelan enggak. Oh pengen rokok. Nggih to. Ya ana kodene, nek pengen rokok ting ngono. Wah, lha menting. Bendara. Bendoro, Mas. Wis to, melok ae manut. Apa kok bendoro terus to? Kowe nek manut Pak Sigit, penak-penak kowe. Ya. Heeh. Ting. Iya. Tiaso. Aku tak ting. Ya engko gek Lestio. Picture ngincangake alis. Ting. Ora hobi rokok enak. Rokok kelina sukun aja. ngomonge mengane to. Hati-hati ora usah. Mripate abang tenan. Ting. Ting ting Pak dalang lho. Kurang nyedoti. Lho kowe Diasul ngerti kodene ora to? Ting. Pijer ngincang ating. Gara-gara kowe. Pijar ngincangake alis. Watuk gaprak cangkemmu. Ting. Ting. Ayo. Ting tang ting. Wes gak sating. Wis gak sating. Pak. Terus tresno sesidemah. Wah, kupinge disumpeli ya. Ting. Ting. Tuing. Ting. Rokok dhewe. Tinge disumpeli. Gak besar, Mas. Latuk Mas. Luwe becik paterana timbang pepisahan. Tiang
Kunjuk Pak Hendro parengan kepareng rawuh mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuga nyrimpo kok tengger ya ya tengger ya bisa kumpul parengan Blara disamperke mae cerah ngamperke ya ngamperke sapa Mbak Utari seliramu tak sayang wong kowe dhewe parengan mikul suket dientol entol senenge banget ra bisa kumpul asik tengger kayune jeruk merengkat tengger kok mantuk mantuk kaya mestine ngono lho tak sayang wong kowe dhewe Sang biru sing merah muda ra bisa turu kebacut cinta ngetan kali ngulan tresna tenan apa mong guyon apa ya ngono mas ketoke ngono lho Mbak mane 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 man jagung klobot separo matal
pancen wis ngabot aja ditinggal sor meja ana olane jati godah ana sing duwe lomah sing duwe sapa Mbak Yesi mestine kancane mane mane man bayeme ala kuning bisa cakrane kok masih iso